Tomo Maharsi Sagung Dumadi Raharjo Niskola para sepuh aji sepuh para pepundhen para wiku para ustad-ustadzah para alim ulama para haji-haji ingkang jahat kawula bekteni ingkang kagungan rasa wicaksana sapramila ing wekdal dinten menika Anggara Jenar panjenengan sami kersa rawuh nyengkuyung dumateng hadapanipun utawi Panggih Raharjo kala wingi dinten Somadi terus promosiwi balik desa ke Kanding terus bae kanana kedua mlebu bae ya adusta dipun dawuh wonten Mas Bekti Hidayat saking Dusun Senon Kecamatan Kemangkon Kabupaten Purbalingga. Para pangembaten praja kalebet Bapak Lurah saprangkatipun ingkang tansah dipun suni durung panggonganipun wonten kawula tasih ing Dusun Somakaton menika. Para muda werda kinasih Gusti ingkang jahat kawula tresnani. Para niyaga ingkang sampun samapta ing karya wonten griyanipun sedherek kula ing menika salin saklawangsa. Sareng-sareng nuwun dhumateng Gusti Hyang Maha Sedaya kalodhangan ing dinten menika tansah nampi payung agung kangge mayungi para raos sedaya ugi hajatanipun Bapak Salim sak keluarganipun. Salam sawat kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah atu ing benjang wonten alam belahan. Dumateng saking rawuh kawula ngempil amardikan panjenengan kula minangka sesulih utawi talang aturipun Pak Salim yang sekalian utawi yang keluarga anggenipun mentas kagungan adat kanthi ngawontenaken baksan kuda kepang ing dinten menika Anggara Jenar. Nuwun sewu dumateng para rawuh sedaya anggenipun ngawontenaken baksan kuda kepang ingkang dipun sesepuhi dening panjenenganipun Putu Kula Juan dipun ayomi wonten Pak Lurah Nagar ingkang dipun pimpin teng kula piyambak niku sampun wonten geber niku wonten ratanipun. Mila kawangan kawula matur dumateng pangarsanipun panjenengan dene wekdal ing dinten menika anggenipun nanggap beksan kuda kepang boten saking remening penggalih nanging ndak remen-remenaken boten langkung saking bondo donya nanging dipun langkungaken ibaratipun udun menika sampun mekak nanging matane mudun urung metu dadi urung lunas niki anggenipun kagungan hajat putarni sak keluarga
nanging wekdal dinten menika ngawontenaken adicara nadar. Nadar mbok mboten ngertos wonten adicara kaul ingkang dipun kaulaken kados mekaten. Rikala semanten Ibu Karmi nandhang gerah utawi sakit. Putra putrinipun Ling ya Mas Ardista sakmonten ugi sakit. Dados sakit niku sarung-sarung. Mila benjang kapan bilih menawi kagungan hajat badhe ngawontenaken beksan kuda kepang. Ing kasunyatan ing dinten menika Zulhijjah sampun besar dintenipun Anggara benar dipun wonten makan. Melanipun dipun wontenaken beksan kuda kepang dene ngawontenaken syarat sarana inggih menika obat luar isinipun beras kuning saha panetet sak wontenipun. Kapundhut ingkang sepindah beras kuning menika Pak Salinis keluarga anggenipun beksan perintas kagungan hajat tansah berkawarasan nuwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang nyipta Pak Salim sak keluarga keluarga. Kuning menika ngenaken cita-cita semanten kagungan unek-unek ing benjang papan bilih menawi kawula badhe ngawontenaken beksan kuda kepang sanata ing dinten menika Anggara benar dipun wontenaken. Dene panetet kangge natetaken ing dinten iki anggenipun beksan kuda kepang minangka ulu barijar. Dene menika wonten salah kutak luar janur kuning. Kupat luar menika nganggo nepak reka semanten dipun wedari utawa dipun udari ing dinten menika Anggara benar. Anggenipun sampun kagungan hajat wilujeng berkah Gusti mboten wonten sambe kala sak kala. Bedane udar luar utawi kupat luar ing mangke kesiksenan dinten 7 rangkep gangsal sasi 12 taun 8 pindhonipun sekawan kares ing warsa niki warsa dal meh ngancik warsa B. Niki sekedhap malih B. Rebo kliwon tulis manis pun merbet dumateng warsa B. Mila panjenengan sami ingkang badhe kawanatan benjang kula ngelingaken dados ampun nglewati tanggal 20 niku kata sama rintangannya yang niku nambah bayangan mbok blosok maring berat wonten kartu G tahun manis wonten BMSG tahun B wis manis mulanya kata-kata rintangan nipun dumateng saking wau kaseksenan para mbah perluhur sak lebeting dusun Somakaton sak jawing Somakaton ingkang dados wewengkonipun nak kula sami sak keluarga sineksenan para raos daya sekenan dinten 7 rangkep gangsal sasi 12 taun 8 pindhonipun sawan karos ing dinten iki Anggara jeneng ngaturaken wedharing tupak luar. Ala ini tak gawe banyu ini awang urung kabura ing barataku sukertanipun Ibu Karmi dalah putra putrinipun ning Diah Ardista dipun suwun dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ngangge doa sekedhik banget cukup pisan panjenengan ngangge iki sekedhik banget nal kinala
waras sing lawas sawet slamet sing andra memet awit kersaning ngalah sambung kebukira Pak Nyogo